Yeah.
oh ya oh ya tos oh ya oh ya oh ya tos oh ya
Yuk, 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 yuk. Oh ya. Iki wis mengkis iki lho. Manggis ping 2. Ya. Walah. Koyoke benake sik. Pemanasan kok ndak tidra. Tidro, tidra. Tidro. Iki gone empuk. Oh, gone empuk.
Piye, Jul? Hah? Pepet-petan. Lah petane kok kakean tingkah lho, Jan. Gene lagi mubeng pisan ngono wis. Peteng. Boyok tua Pak. Nggih ya. Ya, Boyok tua ya alon-alon wae. Alon-alon ya. Heeh. Ono manuke iki lho. Teman yo. Mubeng-mubeng. Buyur we. Nggih, Bu, pripun Bu? Halo Tante. Alah. Ampun Cak. Mengko sithik nyambut gawe sithik ora. Ya saorane dhewe tekan kene ngaturke salam sithik kanggo warga ndi to iki? Pleret ya. Nek kudu bantul ya. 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 Salam sik Mas Panjul. Assalamualaikum. Mbok sing tenanan iki Mas Jurun iki. Yo, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo piye? kowe iki aja kaya wong ulang TPA to iki. Mbok sing semangat ki lho, wargane kene do nonton rame banget kok. Nggih, nggih. Sing salame sing semangat. Iya. Sing semangat. Sing seru. Nggih, Sing seru dirawe. doni lho raimu. Ya. Nggih, saderenge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis kumpake mung semen iki kumpake iki. Ben. Biasane Pak Mas Panjul. Muga-muga sing jawab salam tak dongake mlebu swarga. Ya rezekine lancar. Ya. Gampang golek utangan Ibu. Aku gumun karo Pak sing kacamata iki lho. Sik pundi? Lah niku. Mau ki rogo-rogo ngene iki jebul juga mbako. Ya. Kira. Ya, dhewe menghibur masyarakat planet Mas Panjul. Nggih. Salto sing apik njajal kaya ngopo saltomu. Ya mau wis ta. Urung weruh aku. Iya. Ya, tung dang. Oh iya. Ayo ndol. Oh. Ya. Lo. Padahal Sing, ini sing. ya ono sandaran lho, Mas. Lah kok milihnya ning kono lho, Jan. Kok lingalingu. Jol. Golek apa, Jol? Oh. Kowe iki mah ngopo ning kono iki? Saru. Kowe iki mah ngopo ning kono iki? Ya nutupi kok ya, ora direne. Nah, sing apik mlaku dodok. Nah, karo melet. Ya, bareng ngopo ning kono? Ya. Ya aku tak salto sik, Mas. Ya. Yo, ayo. Tepuk tangan untuk bocah garangnya. Dulu. Iya, aku ora sida. Aku malah lari-lari. Oh, lekas kok kene. Lah kok kur bolak-balik lho, Jan. Hop. Kalau Mbak Ceritane arek Saya mau tak ketubruk. ora ngono lho, Jan. Ket mau nganti saka pojok ning pojok meneh. Ora sida salto. Tepuk tangan kurang kompak. Ora tepuk tangan kurang kompak. Minta tepuk tangannya untuk Bujang Gana. Kurang kompak ora? Neh. Ya. Dikeploki terus. Ya. Ya. Ben mabur dhuwur.
Iyalah, gandong siji lek kok kean tingkah jan. Sak kulite dupangan lho jan. Iya. Iya. Ayo. Lalu. Yo. Tepuk tangannya. Terima kasih. Huh? Matur sing apik. Usik. Alon. Nembung sing apik. Mat no mburi mat no. Nah, kae niko lho. Oke. Dadi mati apa kae? Buri. Jadi kau lagi apa? Oh. Maksudnya Jenengan mboten apa Bu? Cincin gelang niku nggih. sakaremu. Ding ini. Enggak Mas. Amit nggih Pak nggih. Kopi ini sapa? Ngawur. Buri. Tante, ya ampun. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong karo aku sinak cerita rembulan jarene tresna ngomong kanggo aku wis ngasih telung ketika Nanging lira ora kirim warta. Marang saiki wis teko. Kowe malah gandeng priya liya. Ora nyono ora ngira kowe medhot taline asmara. Tresnaku kang tulus suci ora mbok jaga malah mbok blendani. Apa pandan wis nasibku kudu pisah karo sliramu. Natyana putra ning ati nanging aku ora bisa ngandati. Rasane piye, Ndul? Iya. Oh iya.
Yo. Yo. La. Yo. Iya,
Yen pangapunten teman-teman pemain Sokong Putri.
nedengi kangen sliramu mung bisa nyawang gambarmu sewu dalan sewu cara tak ngomong kasih tresno dudu ngono tresno anugrah ilahi tak kenani sepura wong takoni jiwa ragaku
Kondur, kasih jalan ya, kasih jalan. Ayo coy, yang mana, yang mana, yang mana? Ya. Ya. Simbo weten kuluwe ana ketan aku ono simbo aku wis gede ana prawan apa takono Dole dole aku tak nyambut gawe golek duwe kanggo nikahan ya. Terus.